Terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo kula numpak sampeyan. Hus aja. mlaku dhewe-dhewe. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mengke nek ditakoni wong teng dalan disarde pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Endi nyang kok nesu ora. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumarante, hawela. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Kowe ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jar bukan apik-apik. Tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku ado, Tak ceraki. nek cerak, Tak doi. terus larang mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, ado tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku ki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang Ujuk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk, rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Dos pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe.
Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang. Lan aja mbacutake nggonmu nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti, ulun sapa? Ulun Bathara Brama. Wo, Bathara Brama to? Heeh. Dewane ngapa? Dewaning geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel karo Bathara Brama aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongake ning Kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adanku dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa tak kon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki." Duwe gawe kaya ngene, mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru. Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Pangga, tak ayoni. Terus. Ya. Girap-girap. Asem kok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil.
Ora apa-apa, ora apa-apa. Candhak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candhak tangane set tak dunke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti getun kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Getun aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delokon. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules aja tundang bakong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati aku. Apa kowe model? Mati aku. Waduh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amo Suramata Jamrata imbang yen Panca Bajaya. Candhak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kenapa kuwi?
Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ngeyel, Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Tru. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis, ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa? Brama. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Ajare. Bathara Brama mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbuh dadine pati. Wah. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir. Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku ki kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe ya sing tukang jabuti kuwi, ha. Jabut nyawa. Oh, ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabuti to? Iya.
Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora Gelem bali jabut nyawamu. piye? Jabut nyawamu Jabut. Jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep. mati tenan aku wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Waduh. Dipati kok bagus. Pun nek mungsuh pana kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Are gleneng ya kowe? Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani wae? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wes. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku kaya. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan denungipun. Ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Koyane wis menyang. Lho. Murite durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk.
Tokok sisan. Sing dadi sing tak tanteni. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Aduh suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh Ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nune nggih, kula ngertos. Paduka Ulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak Ical. lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali dele ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga. Gong, ora edan kowe iki. Kuwi piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono. Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen ning guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene marganing pati kita Ponokawan. Aku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok ampun sing apik cangkeme iki, Truk. Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi.
Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adhe goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong bathang adoh banget ta. Lah terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul, ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora, kowe karo aku mung nunggu apa? Ora ana gunane. Mongko ya Bagong mati wis piye? Apa ora sedih? Nek nganti bojone Bagong goleki, terus takon kowe, takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we mundhek kaya ngene iki piye? Apa ora mesake? Piye? Kowe arek aku terus kudu piye, Tru? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel, ning perkara Bagong ora Pandhawa durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu nang Karang Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntadewa ngaturaken setiwasan, Den. Kondo ngajeng nalika semanten ki lho Bagong kene iki kae guntur geni guntur angin gendang kapracondang kontal kaprapal tebih dawahing ki lho Bagong nalika semanten mestaka kenging padas satemah mboten emut purwa desene ki lho Bagong wow. Madyaning dasaring jurang Kelora Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang-liwung parandering mangke dereng dipun mangertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernahing Kelora Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan winawang dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandering mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud bantheng ingkang nyaketi Kelurah Bagong nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dhateng kuwandanipun Kelurah Bagong graita bilih Kelurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Kelurah Bagong.
dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap tete sonya madya rati lumrang kandaning pos pita karenggan putyanira sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang ya jagat dewa bathara ya jagat pangestu ngara wiladala sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para jawata tunggu ana ing alas kene suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas lha kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran kranjak merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing obata ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padang. Yo. Durung arep idolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungsa ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning patya ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek
Sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti iki tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayah. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kindang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek Gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika. Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh lah edan. Lahir batin. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen Udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, Wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wo lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati kali wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga. Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake merga iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus Gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. sebabe Ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggah ana ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake
wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngumutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dilingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit. Gong maguru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun Salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lenglenging triya mangungkung. Alukon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng ngamomong memangun manah rahayu. Bagong Wonten dawuh jane bakal ulun Salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran kok ya. Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan merga ya merga raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. nggih, Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. wah gleleng iki. Mungkin nek pun bubar karo rasa diganti nggih. Lho, Pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kire bakal coba gunung tenang wong gleleng pokoke. nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun Ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. monggo kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Mlaku dhewe-dhewe. Wah, mengke nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun?
Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Endi nyang kok nesu. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngerti aku Mangkat dina iki. Swami, Pak. Swami. Swami kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Bagong. Monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti ya. Aja brangkang. Padha-padha kewan Kita menungso. oke Suramarta Jayamarta. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane kali. Latmana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing endi tibaning kono papandunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh, ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Merga kowe kulino mlebu nang layang kabar
Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, Onong paran. kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning Wastafel. Lumuh ngentasi perkara. Ora ndara-ndara goleki Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta. Langkauna bathange Janaka. Piye? Langkauna bathange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. What? Wush. Hoi! Ah, kapusan kowe. Monster. Hoi! Wah! Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka endi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah!
nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspiro ae kekuatane ngedapi-dapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Alah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa. Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenana kowe. Ngapa kowe plirak-plik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Ki kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Dewa Bathara. Jagat dewa gedhe tur dawa. Wonge dan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Rama tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andakadewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andakadewa. Saiki nang ndi? Nang Angkringan. Lho.
Kok tekan angkringan barang ora rasa kok kan bebangaken ayo. Kaya apa aku sing tekan mati dening aku pangkat. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing 1 2 3 maju kae. Iya. Kresna, kaya aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna.